ditetapake dadi prajurit kan. Thank you.
wanudya ing metar. Ingsun pinangka garwa dalem Sri Sultan Hamengkubono kaping kapisan. Ndak biwarakake kanggone para wanita kang gelem dadi tameng ing Mataram. Kang duweni kaprigelan olah yuda, seni budaya lan kan awatak pawestri utama. Kanggo jejegake lan nyengkuyung peranatan Mataram bakal kapilih minangka prajurit Istri Mataram. Thank you.
Dadi pilaning prajurit ndak tetepake dadi prajurit kanthi sesebutan Prajurit Langen Kusumo. Thank you.
Salam budaya.